Wis no hitungan tak piro iki, Mak? 50.000, Mas. Ih, 50.000. Biasa warung ayu gak masalah. Mbok 100 to duwite. Oke. Duitmu ndang tokno to. To iki lho. Ora lho, Bu. Kowe iki nek nyenen iki aja pas ngarepe wong ning warung ngono isin ning wong. Ngerti apa ora? Niki karo kanca-kancaku yo isin ngono kuwi. Lho. Wis marane. Nang ndi wong iki parane? Sik, sampean wis ndek bojo apa urung? Kene jelas kan, kan, Mbak. Mbak. Ya wis beneran, aja kaya bosmu kae lho. Mekae wong gladu kok, Mbak, ngusak tatanan kae. Ya wis, mari kita mulai kono dodoan. Pun. Sik to, Men. Wedangku rentak iki lho. Ya ndang dintekne no. Jam. Lari aku, Men. Jadi cangkemmu ning ngemplosnone ora iso elek-elek raiku. Iki Ora ora wedang ora bener belas kudu nang kok. Ya si cudake cangkemmu ngono sik ro wingkir ro iku kowe mbok ombe.